Abot ber. Los. Ada. Abot ya. Wis. Iki arepan merkayangan. Wis. Adolah. Daumari kuno. Si jare ketemen jare kok ngetangi. Kapa wong anakaken iku tangan sing digeret. Ku nang aja sikil. Eh salah. Salah kewalik. Ada. Madep meneh. Nah, madep meneh. Wis. Gak wis. Ribut bae. Ih, bocah kok kontang cek api selek. Tuli apa sih mani wa sampean nek gua. Ditengok aku kakek pola wongku. Kayak kelang ngari kuber, tolongan apa? Apa, Wak? Mambu gesek. Gesek, Wak? Siapa mau gak, Wak, gesek? Jauh. Lang, kok jelang kaya gesek lang apa Wak? Siapa sih gak mau gesek? Ini mau pak seleber, jika ya iwak ke asin. Lang, kaya bulan kaya gesek lang apa? Lang gesek mangan karo gesek, Tato. Beli. Di lebak ini durung tuh. Mangan tuh karo iwak ayam, kaji aja sembarangan wong sugi karo gesek. Iya mbu-ambu gesek cilik-cilik merolong. Apa nih? Mambu apa? Aja tengah. Mambu apa? Mau? Iya. Lah yang ku mau pulang aku rapi tulung siram. Mambu gesek ya. Lagi kita bentang kah? Disiram bentang tah. Yang kita kan yang konon. Coba kan lewe. Apa sih Kang? Mambu-mambu nih istriku dewe. Mambu jadi orang gerila. Ini sanding wingi ambu ape. Lagi kan mambu kecemek. Iki mambu gesek. Aduh, kurang pepek ini warasane mah. La ilaha illallah. Pas saya mah kita mau mentang ku nulungi ku mambu gesek. Beli angger temen si bocah. Ora apal ning ambon-ambone wong wadonku. Ah, dadi sirah mau kah. Loh, dia. Ya sorry. Ngecep ayan ning wong wadon. Tiga berbuat kok sing ngepes. Jane mah. Ya ora mau kita kayak buru arpa ya kan manggo pempes ana roro mah. Eh, hey, amper entarane tunyul gede. Ya beraja mambu gesek beli jareku. Yang mambu gesek. Cekliweran madam mau pak kliwer. Dadi wis Bu. Hah? Wis lah marian bae dikak kadra kaseng arep. La ilaha illallah bocah iki. Aduh. Engko lamunan nyong marian karo Kang Kaji sapa sing ngawin? Kan ana reak. Aja pikiran. Sira gelem karo kita. Ya bagen. Sirane kok bokatan beli gelem karo wong wis tua bunder kaya ndog beli ayu semene mau dibuang-buang wis pegat bae lah. Wis ayu ya ayu ari ayu. Ya ya. Wis terus nang aja nang terus nang terus nang. Terus nang. Ayo terus. Kang Kaji mah temenan baik. Ah. Iku gabre nangis. Larang. Siapa nakal saya? Kaji bengkuk. Bapak Kaji nakal ya, So? Enaknya diapakan? Di pospit. Ada pospit obat tetes gelis. Menang. Amber gaber aja nang sampe na temenan gue kadur gaber bebodohan. Ya jelas. Sayang. Iya. Aja nang pada tunggu teh botol yusuk. Mau ngabang. Ah. Ya teh botol mabang. Biang mot, menang mot. Pengen apa sayang? Pengen susu. Ah. Senang yang pengen susu bendera. Mong dubur. Si bendera dubur. Ya iya ingan di selerek hormat dingin. Hari bendera mah. Oh konon ya. Aduh. Mong bendera dubur ya se. Mong. Susu Indomila. Mong kepentel kan. Iya renget temen pun. Oh kentel. Iya. Susu cap enak. Mong ancer. Susu bendera mong, susu capek enak mong, pengen susu apa?
susu kuwenku. Susune kaya ngapa? Susune ku coklat ku setemplok setemplok. Waduh. Waduh. Cih, susune ana coklat setemplok setemplok. Waduh. Anak. Waduh. Kang, kang. Mana ngokon Kristo? Ngokon tuku ning ngalep pak, ning ngarep. Kristo tuku susu ning ngalep pak. Sing coklatnya setemplok-setemplok. Mana kok Kristo iku? Sirama beli ngatriku. Susu setemplok-setemplok ning alpan di Bigalangka. Ngomong bae ning pelayane Kristo. Mbak tuku susu sing ana gambar coklatnya setemplok-setemplok. Iya sayang. Iya. Iya setemplok ya su. Iya setemplok. Setemplok. Iya apa sih? Setemplok setemplok gak pragat sih anak bocah kun mah. Aduh. Ini ya gak. Duh lah kira-kira. Beli kerasa apa sih ya. Sampai anak. Saking ki dadi majikan medekat terus susur gana 10.000. Ada rong templok berarti 20.000. Ana koni nyong nyong ki gabre gaber. Hah? Umpamane kon gaber. Takonana. Takoni apa? Ya aja nakoni gaber kah. Oh kaya mau? Iya. Wis seneng pengen susu bendera. Mang dhuwur. Oh sampeane gaber sih ya? Iya. Terus susu anu susu cap enak. Emang kental. Oh iya. Susu Indomila. Emang ancer. Oh, mau gaber kayak kan? Iya. Jadi pengen susu apa nang? Pengen gak susu kuah. Cing ketemplok, ketemplok. Lah lo beli gelang makan sih aku. Ih karena mau nunggang motor liwat. Ira kan gebek-gebek sih lagi beli gelang akan. Ayam betul kita mana motor liwat gebek-gebek. Nang apa sih? Senangnya pengen tuku susu apa nang? Lah mata ini mengendas riang sih dahnya tuh. Mendi? Mengendas riang. Ya. Susu. Bangor. Sampai nari kayak konon makmur marah. Ya sudah. Mulane. Kini madu tuh susu cap. Setemplok-setemplok ini arahnya susu cap kopek. Ya kun mulani gaber kun jaluk bocah kun. Wis Kristo orang sida tukune. Ini ngalpane gak langka. Sida alpane tutup kabin. Bentuknya kena bocah ya kang. Aduh lah kelagu nih kena bocah. Bentuknya kena gaber ya kang. Minggat ngan jaluk susu broli. Wis. Oh mulani. Sampai anak ya kang kader karu gaber-gaber bet cemburu. Alah lo ya gaber gak bocah. Duduk bocah tua anak bocah enam bocah tua anak. Ya sampai anak kejarin sudah demenan maning kaderan gak. Kader kita karo gaber-gaber baik. Batu re kempet. Meme. Meme. Ih bocah lagi apa-apaan. Meme. Ah. Anak kira kayak konon temen. Iya. Hah? Ada. Isira nih milu keranjingan apa sih? Iya bocah teka-teka langsung kayak konon baik kita mah milu an orang. Ih kok dingin gak bocah. Meme. Pengantin anyar. Gue tadi pengantin anyar ya pantas. Tongkaji. Butemen gak? Bosan. Menang sampai mau kita narap nuruti. Hari kita isin bilang akan anak pengantin nanyar. Donge metu. Ha ho ha ho. Kita nih berinding ya kan. Berinding dewe kelingan bengen sirah. Asli ini masih pengantin nanyar masih nembi telung bulan kawinan. Telung bulan iya anak nyong. Iya lah. Nyong. Nabrak. Nabrak masjid. Sinop. Mani. Nah kau disini bener merono. Nah apa sih siraniku sampai miminya merinding? Meme. Aduh. Bo
bocah kok ya iya. Takut. Aja nih. Gak merinding basir ane kemari. Ya bu, kang takonan aja kang sampean kita nih keder bocah ahau baik. Takonan. Kor. Nang apa sih laki langsung teka marani wong tua. Apa? Kenapa? Mama Kaji. Iya. Aduh. Lang beli ngerti sih laki ini bojak. Nang. Ilang mah rumah tangga bengen langkah hak, langkah hak. Kita mah bengen lagi pengantinannya rorak hak, ya Kang? Kina ngapa bojak, jaluk apa? Kita mah langsung. Aja nyontoh ising beli karu-karuan. Kan daripada kayak konon. Ora boka takon pengen apa senokek konon. Iya. Sira mah wong wadon isin boka karo wong lanang. Senok pengen apa? Mimi. Non. Mulanya gemeng kurni aku dikawinaken kumi. Ya sira wong wis telung wulan ku indane arepan beli gelem kok nonar beli bener. Aja ngisi-ngisi nakan wong tua Kurnia. Kurnia ku masih pengen sekolah. Iya. Masih iya. Pengen nempuh pendidikan sing dhuwur pisan Mimi. Kayak ibu dokter kone kumi. Iya. Rongo kena. Wong wadon mah bari kuliah gak oli arep wong lanang wong wadon rumah tangga gak oli. Sira daripada kone ora bisa milih. Laki, semana laki gede duwure, lah. Masih sira mong baik. Ih, bocah ku. Kurang apa? Kurang apa laki nira ku semana ganteng, gede duwur, kerjaannya mapan. Sira masih beli gelem baik ku harus urusin kaya ngapa, harus urusin kaya Kristo. Lah. Yang apa sih wongnya ku? Ika bocah si Kristo masih ngantuk baik. Anak konon wongnya? Anak ngarep. Mong mi. Ya aku sar pelurusin kaya ngapa? Hah? Mimi manok bapak nira bagian belasnya kaya konon gak? Mimi orang elik-elik kan karuang lanang kumantel oh, bay. Oh, mengantel bay lah. Jeleh yang aneh. Nyontoni anak kusin kaya konon Kang. Kau dingin sirah. Sirahnya kurang apa? Ngomong gak sing bengen. Konon pengen sekolah bay. Kini wis kawinan sirah makainin eman modal. Iya. Lenok. Ya soalnya mama sih buru-buru bay. Iya. Kurnia ku emong kawinanku mama masih pengen sekolah. Masih pengen bahagia kena wong tua. Mama yang terotok bae. Wih senda sekolah mangko tak peragata kening Mimi hari sirane. Iya dah gerabagan sekolah ditutup akan. Ya artinya beli Kang pengen sekolah mani wos dua laki je. Kuliah bae sekolah mama kader kesiraku is peragat. Iya, bocah. Kuliah baik, kuliah los terus senang oli wong dua laki ku Kang kuliahku. Asak aja wara-wara kono. Oh, bakal kuliah mah oli dua laki gak. Oh iya, kuliah seno kayak kuliah mana? Nggih, Mama. Pengen dadi kayak bapak tuan rumah anaknya ke bapak kaji siapa kan nama? Iya, dokter kene. Ku. Iya. No. Oli no kuliah nih kedokteran senoknya dua laki gak oli. Tapi aja ngisi-ngisi nakan uang tua masa ya sirap dikawinakan. Tuli ku Mimi bakal uang dua laki ku nyerimpet Mimi. Beli kena dolan-dolan kok bahkan tulit-tulit maning. Kulana ku risi orang Mimi. Ya wajar uang wis dadi suami istri. Ketika suami butuh anu apa be ngundang sirah ya wajib sirah yang hormati kun ku belajar dewasa kan diwarai anakku warai netak warai bae esok sore warahana oh mekonon dah dituru ya bareng kalau wong lanang bu temen beli gelem baca lagi kan tak intip nang kita iya. Ki bocah ki priwen si rumah tangga ora sok ngomong, ora sok kerundingan. Iya. Kita magi pangaten anyar korek Kang. Anda bahaya. Ning jero ora metu-metu ya Kang. Iya. Hari kun mah maning-maning lanang serandel kerja. Iya. Maning-maning lah serandel kerja. Tak intip bengiku. Turune ku dewek-dewek Kang. Ki. Lakak latrak lakak lu truk. Sing wadone turune ning spring bed. Iya. Sing lanange ning kursi kan anak kursi ora ning jero kamar. Benar. Turune ora bareng. Mulane ke rumah tanggane pengennya wis bae dah kaya konon sih. Iya. Domongi aja ngisi-ngisi nang kita isi ning besan. Iya domongi. Hari domong karo riang mah wong lanang.